Gosari mulat mangan dapuk putih ngalira gelung lukar awur kesno ladalah aku gak pagli ketek kedemutan cangkemmu kedikasan tingkah polang ngoncer bututmu kret gangsang untumu meliru-meliru beripatmu ketek Anoman iya aku kapaglit tanpa busono yitmu dosamuka sapa sing gugat dosamuka sing gugat Rama Penemban Begawan Jahil Sakti nek wis tangi nyekel Semar wani bangun kudu tak rusak nek ana Anoman gak kelakon sing rusak wani karo aku oh pancet ae aku kon uket kenapa no tak gendong nek wis ana putusan Gustiku Bathara Kresna nugasno aku juga kon mendem maneh nang Dasamuka aku kapan mendem gak ayo ngalur kene nang Sirna lho nang Sirna iya wis tak go ngalur kene kok capo pancen Anoman wis sumpah wis kadung percaya karo tanggale Bathara Wisnu kacarita sang Penemban Jahil Sakti gugup Jahil Sakti ningali Dasamuka digendong Anoman nangis nangise Begawan Jahil Sakti kancik kayangan setra Gondomayit Betari Uma ingkang mandhap tobat anak ana polona anakku Jahil Sakti
ana lung-lungan samya mentelung kepingin dikethik latune ngayu tobat begawan kilat buana sakti sira bengok kancik ana kayangan setra gandha mayit nganti pun ibu tumurun ana polongker ladalah Kanjeng Ibu sungkem kula ingkang putra Jahil Sakti Bu tak tampa puja pangestu pitampan ana ruwet apa sing ndadekne petenge batinmu kula dipun suwuni tulung dhateng Ratu Ngastina Prabu Duryudana dijaluki tulung Prabu Duryudana dikeken damel rusake kelurahan Klambi Sireng sebab Semar salahe bangun kayangan ngembari Kakang Bathara Guru leres yen ngono Kakang Semar iku kepengin dadi ratu dewa Kakang Bathara Guru muduna ya Kakang Bathara Guru Pendhita Jahil Sakti ana apa inggih pikulun kula ngaturaken sembah sungkem dhateng pikulun tak tampa puja pangestina ulun tampan ana kula pundi kula tapi ndatosaken jimat nangis susah gara-gara jeneng kita dijawuhi tulung Prabu Duryudana dikongkon gawe patine Kakang Semar sebab Kakang Semar kepengin dadi ratu dewa kepengin kembali karo dewane inggih pikulun aja was aja samar aja wedi nini garwaku wonten dawuh pikulun tak dadekno gaman mlebu Klambi Sireng aku sing gawe
kabeh ana Kakang Semar. Ayo diketik zaman iso gawe Panji Semar apa ora? Monggo. Bagong Jogo rapet Kelurahan Klangsir aja nganti kelebonan wong sing kurang tata, aja nganti kelebonan mungsuh. Mongko gambare Bagong bakal nemu apes. Delok gaman kang iso mlaku dhewe. Kaget mudune wis sageni, Gong. Waduh, baik. Sindoro wisang geni panjenengan mandhap mongko kula dikengken jaga maratuwa klambi sireng enten pelawangan. Iya, aku modho niki gara-gara ana gaman iso mlaku dhewe. Delengen sapa ana gaman mlaku dhewe? Delengen. Lho arek niku kajengi iki kate mlebu nang Klamthis Ireng. Lah nek pun mlebu teng Klamthis Ireng mesti mateni siji Bagong loro Semar. Mula wis sageni diutus mudhun karo Mbahku Sanjang Tunggal. Dikongkon balekno gaman iki. Ayo, gaman gak gelem balik. Kelakon aku ro Betari Uma. Layu gaman mlayu lah gilir iku sinten? Pandhawa ketingal nglorot nang Ismaya Bujagati. Ana wong tuaku Pandhawa sing teko.
Rahayu wo. Ya nak. Rahayu sagunging dumadi. Rahayu wisang geni. Rahayu anakku lanang wisang geni. Wah. Padha aras wisang geni Sena sing teko wakmu Werkudara. Matur suwun Pandhawa rawuh, matur suwun Pandhawa padha teko. Ngerti yen Wak Semar bangun Klampi Sireng anggepe dewa bangun kayangan Suralaya. Dianggep bangun iku kaya-kaya ngembali karo dewa. Mongko dudu iku sing dikarepno Wak Semar. Takonono dhewe wo biar padang rancak-rancak. Bocah pingal kadya ana kongkonan. Gegek sadulita mel-mel. Gus Ndara kula Pandhawa rawuh dadosaken narening batine Ismaya Semar. Kula kafitrenah kalian dewa kali wong Astina kali tiyang saka manca negara. Pundi-pundi dianggep kula kepengin dadi ratune dewa mboten Gus. Kula niki golek dalane. Dununge wewara pitulungane Allah, pitulungane Gusti kang akarya jagat. Napa kang kula semedya saged kaleksanan napa sing kula karepaken saged kaleksanan kula bangun donya bondo kula dhewe wonten wilayah Klampi Sireng kok adik kula Bathara Guru mboten trima dianggep kula dadi ratune dewa kepengin kembali Suralaya mboten Ndara. Kakang Semar apa wis sumpah lahir batin ora kepengin dadi ratune dewa? Ning iki salah tampa dewa kaya mengkono Kakang Semar. Yen kaya mangkono Kakang, iku rupane ana Bathara Guru ana dewa. Ayo diterangno. Ayo Kakang diterangno Kakang Semar. Wisang geni apa Mbak? Apa bener ora kepingin dadi ratune dewa Kakang Semar? Yen kurang percaya mbok ya didangu dhewe Mbak. Takonono. Enjang Semar takonono. Bathara Guru awakmu iku aja gawe-gawe. Aku ki golek dalane. Dununge wewara pitu supaya aku ora lelere pitulungane Allah. Pitulungan Gusti kang akarya jagat aja salah tampa. Niat kepengin dadi ratune dewa wis biyen kepengin dadi ratune dewa. Wis aku gak kepengin dadi ratune dewa, aku pengin tentrem urip ora mercapada. Kakang aku njuk pangapura ya Kakang. Kabeh menungso iku ora luput saka salah. Senajan aku dewa, ratune dewa. Kabeh ku kedenungan salah. Lho Kakang, aku njaluk pangapura. Lah gaman iku mau Betari mau tak jaluk, tak kongkon balik. Kari pendhitane, oh pendhita tak pasrahno Kresna. Kresna pendhita iku oh kagungan kula. Kresna kok cekelek pendhita iku. Ilat Wono Sakti ya jahil sakti yen wani papaken cokra iki Kyai Werkudara tak seksinani Begawan
Kilat Buwana Sakti ya apese Begawan Jahil Sakti Trajang Pusaka Cakra meledak ajur pernigar dewane Bathara Kala wong Pandhawa dadi panganku wong Pandhawa dadi pangan Bathara Kala kate mangan Pandhawa nek gak ana Semar kenek kan pangan ha iki ana Semar iki pamonge Pandhawa kekuatane Pandhawa iku aku wah bapak dalang lah urung mangan kon gak ngerti jam 4 punjul iki. Ayo bali onang wayang bali onang negaramu bali nang papan panggonanmu randu pogak nek gak gelem bali dodomu tak cekel. Ro apesmu wah. Nek ngono aku tak balik. Dara Kresna, Den. Yo Kakang. Kantun setunggal dasa mungkal iki dioyong-oyong Anoman. Anoman, mboten dawuh. Dasa mungkal kok do ngalur iku nang ndi? Kula dereng ada keputusan. Yen dereng asal dawuh saking panjenengan mboten badhe kelampahan dasa mungkal kula kubur. Kubur inggih menika nami suwi. Den wawarap itu ganepe urip enten ing Madyapada dados sampun kula cepeng piyambak. Kula asal pitulungan Gusti kang akarya jagat nentremaken swasana ingkang wonten kelurahan Klambi Sireng bab niki bancai nggih kapitung Mbah Caraga sampun kasembadan keleksanan nekakaken wayang dibancai kali Mbah Surgi. Muga-muga rakyat tentrem, adem, ayem, murah sandang, murah pangan. Kondo lakon Semar bangun. Monggo Gus, pindah malih nang omahe dewi-dewi. Oh iya, pindah mau ayo mau toto-toto mau. Wis esuk nak. Nenone. Ayo Gong ditoton. Wis esuk Gong. Iya. Oh.
menawa ana lupute rombong aku nak di pangapura tuli ya mo menungso gak luput saka kanggonan salah ya nak ayo padha sesanti kalis ing rubeda kalis ing sambikala rahayu-rahayu salaminyo kondholaken Semar bangun katentreman boleh ayo gawe pamungkas nak sing enak di YouTube nak di apik oh iya mo